Jawa Sinukarta mrih Rakarta pakartine ngelmu luhur tumraping tanah Jawa agama ageming haji. Iya, Sekar Kencana asik. Hore hora hore ra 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 hore ha ya Sekar Kencana asik. Iya. Iya. Sekar Kencana.
Sekar Kencana. Oh iya. Sekar Kencana, Sekar Kencana. Hoa hoa hoa. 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 Hoa. Iya. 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 Ho. Ya. Iya, iya. Alo se kembang suket megari sore alo se aku mumet mikir ke kowe Se alo se godhong suruh tinggo kitiran alo se yen weruh dadi pikiran Sekar Kencana. mantap. Wah Wes ya. wah Oh iya. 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 alo se menyang Solo payungi ilang alo se dadi rondo aja sumelang Alo se mangan pondo dicampur ati alo se senadyan rondo isih marati. Ini dia si cali-cali, lagunya enak merdu sekali. capek sedikit tidak peduli sayang asalkan uang senang di hati. Cari lure asrendangi abang
Sekar Kencana mantap. Yeah. Ya. Bos. Yuk. Yuk. Sekar Kencana. Mantap. Baik. Oh ya. Baik. Oh ya. Baik. Oh ya. Baik. Sekar Kencana asik. Yo prakonco padha nonton jadilan. Sekar Kencana Kumpulane jadilan Sekar Kencana. Citangan Jogete alus tur bagus. Matur nuwun dumateng para pamirsa. yo prakonco padha nonton jadilan. Sekar Kencana Kumpulane jadilan saka Citangan. Sekar Kencana Jogete alus tur bagus. Matur nuwun dumateng para pamirsa. Wes ya. Oh iya. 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 Oh iya ya. Oh iya. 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 Oh iya ya. Oh. Dulu. Oh iya. Hesa. Oh iya. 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 Yuk. Sekar Kencana tampil beda. Mantap. Lunas. Hora hore hora hore hora hore hora hore ra hore hora hore ra hore hora hore ra hore.
hora Wes hore. ya. Hai. Ha. Oh iya. Wa Oh iya. wa Oh iya. oh. Ya. Wes. Sekar kencono, sekar kencono. Semakin mantap. Iya. Truk. Truk. Yo. Yo. Haragatek. Has. Hai. Buka Siti. Yo. Hara. Hai. Sombro. Hara. Oi. Jinejer ing Mredhatama mrih tan kembang kembangane papundi mongko nadyan tuwa pikun yen tan mikani rasa sepi dan asepo tengah lamun samangsane pangapulan banyak ganyuk lali sampe Oh iya. Wa Oh iya. Oh iya. Hai. Ya.
Oh, mantap. Sak jeki nyanyi telat kayak iki lah aku. Nah, iya, Oh, oh. aku penyanyi tertib iki biasane aku harus sampean kok nanti telat loh. Aku tadi wong adus wae banget mau apa soalnya. Oh, ora ngono. Ya dibawa iso. Pripun saya Budi? Capek gunung. Saben gunung. Saben bengi nyawang Iki bengi iki sekarang kenyalo tampil beda lho. tampil beda. Sindene wae 5. 5 Heeh. Liyane pol ping 3 liyane iki. pol telu. Kok wis digirong ya. Iya. Iki 5 dan kabeh senior kabeh iki. Heeh, saya Budi. Penontonnya ya full. Heeh. Heeh, sekarang cara main anggar main mesti full saya Budi. Ayo mesti ngene iki penontonnya yang ngene iki. Yen memajang mung karo janur kuning Pokoknya dimantepke ya. mantap. Sapa kok besok payu meneh. Ayo. Main begini iki seneng aku. Sido kulon kowe. Sido. Nginep kulon kok. Wis tak antepi wae. Oh, iya. Kembang wae weton. Weton putih saya Budi. Rembangan. Oh, Kerembangan. Gunung. Ho ho ho. Ho ho. Masih ingat Masih. yang gunung? Oh enggak, udah lupa. Tenane. Iya. Pacitan sarwi Nah, iki Jaipong ramani Bali. iki Jaipong ramani bolos ngene iki. rawani ya nong kene rawani Rawani nang kene. Wis sah lho kuwi. dibleki duren Mas Ciloko. Wah iya. Seminggu nak lali, seminggu nak dibeso. Ora bolos lho. Beres. Oh, tahun 20 beres lho. Heeh. 17 beres. Beres. Sekarang cono main lagi Ah, pokoknya. iya. Lunas dong. Lunas dong tahun 20. Oh belum. Oh, belum. Panas hutan jangan asu ora kok ora Mbak Tati rangsoso. Wis di awal lagi. Ana pengawale saiki. Tanggal 20 mau piye tekan Sombro? Positif ora? Baru separuh. Oh, baru separuh. Mlaku ngetan, baline ngulon. Tiwas edan ora kelakon. Lakon po? Nah iki kelakon. Lakon. Lakon. Parian. Panas udan, udan panas aling-aling aling. Caping gunung.
karepku yo ngene iki lho. Piye? Ya iso nyanyi iso ngirongi rame girong wae. Oh tadi kapan ndak bayare kok. Aku rak kakangmu. Ah iya. Ah Pak Dewu biyen kok. Wisuwan caping gunung Nadyan wadon sarta lanang Hayo bangun nagarane nomane banyu bahane Sekar kencana mantap sudah siap. Apa nih? Jadi janda. Hah? Jadi janda sudah siap. Wah, kata luar so sampean nih, wah beritanya ketinggalan zaman. Oh iya. SD anyar kok. Iki motor kene sik anyar kok. Ora ngono kuwi ngarani waton nyoto. Ya aku seneng kok. Lah piye to? Aku seneng saiki. Enggak apa-apa. Ya kudune ya melu bunga to Kang Mas. Iya. Nah, nek kancane ana undake kudune melu seneng. Wah iya. Ora malah susah. Wah iya. Wong sampean ana undake aku ya seneng. Undake apa sampean? Tambah bojo. Alhamdulillah. Piye to iki? Apa tambah tua Mas? Wah wis sak kabeh nek tuwa iki. Sing tuwa nggon wudel. Wudel munggah, Mbak. Aku mung melu-melu lho iki. Medun senom. Oh, aku mung melu-melu. Saya Budi kok. Iya Mbak Tati monggo. Syukur bisa Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo. Ya. Asik. Sekar Kencana. Mantap.
piye? Kok Omahe pernah suwung. mancung? Omahe suwung. Omahe suwung. Sing endi sik suwung? Berat. Berat. Tinggal Sing padul sing iku berat. teko. Pak tuku jemper Pak yo yo Lik. Saksi bisu ana ta lu? Ayo. Oh. Lika nyekseni ta Lik? Nang kliti ana mancung. Golek jemper. 100.000. Ayo. 100.000 ya ora apa-apa wis diniati. Masuk kamar ra iki. Ora. Ora kleru, ora kleru. Padahal gandung wae. Berarti ana lagune ya? Ono. Ana, lagune piye? Ayo dong ditantang dong. Syukur bisa nyawa. Syukur bisa nyawa. Dadi raja. Bene ora ilang. Iki dorong utama. Mas Tetek. Dalam Mak Budi, Lagu pripun? wajib ya. Apa? Pengen nyanding. Pengen Pengen nyanding. nyanding. Oh, Bung komplit. Ayo Mbak. Iya, pengen nyanding. Batik, Kasih request batik. ya Budi. Iki padha senior iki. Penggemar Sekar Rencono, jauh request pengen nyanding. Ayo, dipinangkani ya Budi. Monggo Mbak Tati, Mbak Anti. Sekarang Kencana. Sejak Sudah pertama
sliramu nyawat awakku kasiksa rasa merga nunggu tresnamu pengen nyanding. kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino cedro ning atiku jaman biyen aku katon opo saiki aku iki katon opo sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila ora aku ora kira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya wong iso apa ya iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora yana atiku uga ora ngira yen saiki uripku bakal nelongso wong ayu mung welingku mring sliramu aja tega welas putri-putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino cedro ning atiku jaman biyen aku katon opo saiki aku iki katon opo sliramu nate prasetyo ning omahe gandung bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ora ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya wong wedok apa ya iki
aja tega welas putra putrimu biar Aku wong ora guna Bapa turku jiwa Wis tak trimo pasrah karo Kang Kuwasa Wis tak trimo pasrah karo Kang Kuwasa lagu iki kena wong telu siji ya. Apa maning? Biasane ping telu iki ya, siji girong iki ya. Iya. Rada doro kok ya. Biasane kacamata antok.
Yuk, dilongi yuk. 3, 2, 1, Sekar Kencono. Lanjutkan. Yuk. Hei. Yo. Ha e. Yo. Heya. Yo. Iya. Hoi. Wes. Iya. Ya. Hoi. Heya. Iya. Hoi. Wes. Iya. Sisan. Heya. Hei. Wes. Ya. Wes. Heya. Yo. Wes. Yo. Hoi. Heya. Iya. Heya. Iya. Ya. Wes. Heya. Wes. Ayo, truk. Yo. Wes. Bareng ketek. Suara telat lagi.
mangu kutane gunung lawu kebekan pariwisata dina minggu muda-mudi asa sonjo balik kambang ngombak-ombak tumakokro sukan sewu jajaria tanah podo lumaku jawil jinawil karo mesem guyu keping neng tawang mangu indah sekar kencana asale dusun didengan jadilan kang awos kaloko dina minggu muda-mudi angu pati ana ngendi nggone pentas jadilan sekar kencana jejel rial keh banget sing nonton jawil jinawil karo mesem guyu ayo kanca nonton sekar kencana iya Hea. Brindil. Edil iya ulang abang hidup Yo. Hey, hush. Yo. Yo, sisan, yo. Hush. Yo. Sekar Kencana. Yo. Mantap, yo. Hus. Yo.
ya. Hoi, hoi. Tombo ati iku ana 5 perkara. Kaping pisan maca Quran sak maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat wetengira ingkang luwe. Kaping lima dikir wengi ingkang suwe. Salah sawijining sapa bisa anglakoni. Ya Allah Gusti Pangeran ngijabah. Yo yo yo. Gini Ya. gampang kayak gini. Wes. Sembuh. Wis dijanji kok mau. Yo. Yo. Bes.
Mas. Ora semetan ya pamitan. Pamitan. Heeh. Sapa Mas? Si anyar iki Romurti ya, Kur. Wah iya. Oh, kok iso ya? Kok nak nyanyi sing Piye? sing kula. Piye? Omong pupung aku ning kene. Oh. Eman ben yen to nganti digawe kuciwa. Baten kula boten milon. Yen to nganti mung sia-sia. Yo. Yes. Sekar Kencana. Yo. Mantap. Ya. Ya. Hoi. Ora. Hai. Yo. Wes sembuh. Selamat berjumpa dengan kami, paguyuban Jatilan Sekar Kencana. Selamat jumpa, kami menyambutmu yang akan menghibur Anda di sini. Selamat bersama dengan kami, paguyuban Jatilan Sekar Kencana. Dari dusun Citangan yang aku cintai, dan akan menghibur rakyat di sini. Selamat bersama dengan